pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel ndak kantine nyaketi gumregahing para kawula nggone mbangun negara Ngamarta supaya sengkut gumregut lahir lan batine percaya marang para Pandhawa minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta. Merga ngene, Truk. Kawula kuwi ora butuh diwenehi dhuwit, kawula kuwi ora butuh dibiyuki bondo Mas Picis Rajabrana, ning swaraning kawula ki butuh digatekke, kawula ki butuh dicedhaki atine. Nek pengarepe para Narapraja ki cedhak karo kawulane, kawula ki rasa dinehi bondo, rasa dinehi derajat pangkat, padha sengkut gumregut bangun negara sakwutuhe. Niku karepe Bapak ngoten niku. Dados sowan kula ngersanipun Sri Prabu Darma Kusuma menika badhe mboyong para pepundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun mundi pustaka Jamus Klimasada mujudaken Kyai Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantun nenggo pengdanipun Sri Prabu Darma Kusuma menawi kersa menika kala wau Bagong sampun beto titian. Hata, Gong? Apa, Gong? Tosa.